wong wadon sing demen gendak selingkuh kuwi ana tandha-tandhane yen manut panaliten. Ya. Wong wadon kang demen gendak selingkuh kuwi ana tandha-tandhane yen manut panaliten. Siji, wong wadon kuwi yen selingkuh tandha-tandhane siji wong wadon mau ora jenjem, ora kerasan ana dalem lan ora betah manggon ana sisihe bojo. Kuwi angka siji. Angka loro kulino nyebutke jenenge priya selingkuhane sedina kliwat ping 10. Angka telu kerep nyolong pulatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka papat dumadakan anggone dandan malih menor. Angka 5 wiwit goroh karo kakunge. Angka 6 budidaya supaya kakunge kerep lunga. Kakunge ora tanggapan barang dikon tanggapan. Reda mawur mangawur-wurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso tetek kaya botolo wara pangri ing turangga hesti miwang dwaja kang kegiter ara kata ingkang dwaja Dwaja lelayu sehabit ing kabeh wadyabala barisan negara Ndwarawati kang sarta wadyabala negara Mandura ing ripalungguhan iki mara coba kaping pisan rungokno, kaping pindho gatekno kang sarta kaping pungkasan kaping telu nglakonana. Berembukaning ana ing pasewakan Prabu Baladewa Nalendra ing negara Mandura aku mratelakake kalamun to panjenengan ingsun lagi nemahi pangimpen. Dilalah kersane ngalah apa sing tak impeke padha jumbuh kelawan pangimpene Nalendra Ndwarawati adhiku Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Surasaning pangimpen ya kuwi ora ana liya. Nyupena Kanjeng Rama Prabu Basudewa Swargi kang wis murut ana ing Kasedan Jati. Kanjeng Rama Prabu Basudewa katon duka abang kang dadi pasuryane. Pirembukanku kelawan Yayi Ndwarawati durung rampung kedadak ana babak anglayane jujul Hanusuli. Babak anglayane jujul Hanusuli kados pundi dhusinuwun? Mangkene bocah Temenggung. Babak anglayane jujul Hanusuli tekane Ratu Anyar Katon. Ngakune saka mburi saka negara Pasir Gumelar. Dene jejuluke Prabu Lingga Sugarda. Katone duweni niat kang kurang apik, katone duwe niat kang ora becik. Tumrap kayuwanan lan katentremaning negara Ndwarawati, luwih-luwih keluarga agung ing negara Mandura. Katitik bakal ngebon-ngebon esuk ngudan-udan sore. Adhiku adon si Bratajaya ya si lara ireng. Apa ratu kuwi mau ora kulak pawarta adol pangrungu? Kalamun to adhiku Bratajaya ya si lara ireng wis jinatu krama kelawan Panengah Pandhawa. Panengah Pandhawa ya kuwi si Arjuna, ya si Pramadi, ya si Maragana. Mula kang saka kuwi iki mau yen manut andharane Yayi Prabu Sri Bathara Kresna
bakal ana tumedhaking kanugrahaning Jawata ingkang ingaranan Wahyu Purba sejati ingkang bakal tumurun ana ing Astana Gada Madana papan pesareane leluhur-leluhur negara Mandura kalebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa lajeng ngersa paduka sinuwun Prabu Baladewa kadosa pundi dina iki wadya bala Ndwarawati kang sarta wadya bala Mandura takon manunggal nyawiji dadi siji sadurunge jumujuk ana ing Astana Gada Madana saperlu ndongaake para leluhur-leluhur Mandura utamane Kanjeng Rama Prabu Basudewa kang sarta nggayuh nur buating Gusti ingkang ingaranan Wahyu Purba sejati wahyuning panitisan luwih dhisik singkirna kang dadi klilip mungguing cangklakan dom sumusup banyu kang kasarira Ratu Angkara Murka sing jejuluke Prabu Lingga Sugarda ratu saka negara Pasir Gumelar. Nur inggih trawaca dawuh pangandika paduka. Nur inggih Koko Prabu trawaca dawuh pangandika paduka. Ingkang raying swara bumi pun setyakin namung mangestokaken dawuh. Mula muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Tatanen barisanmu pisan dandan ping pindho mlumpuk kaping 3 kabodholake. Waton lanang nyekel gaman. Waton lanang nyekel gaman lading pangrising daging bathok wading getih. Sadurunge njujuk ana ing Astana Gada Madana ndongake marang Prabu Basudewa kang sarta hanggayuh nur bating Gusti singkirne luwih dhisik ratu kang goro-godo katentreman miwah karahayane negara Ndwarawati kang bakal bergonjak si Bratajaya ya si Yayi Lara Ireng. Nur nggih mangestokaken dawuh tatanen barisan Mustyaki amit madal pasilanjeng Prabu umreh kang bala lumares punyaling prawadya saking prawadya abrabusana nira suarane rame gumura samudra.
mongko kanthi tumuwuh salami mong awas eling eling lukitaning alam eling lukitaning alam kadiwedyaning dumadi supardi mring sasama samaning manungsa sami Patih Ludra Parimuka kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Lingga Sugarda Amiji ingkang patih kula pun Ludra Parimuka patih dina iki ratu gustimu kang duweni kepenginan anggone bakal ndhaup adike ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya kuwi si Bratajaya ya si lara ireng sajake antuk pepalang Deh liripun kados pundi sinuwun maknanipun kadosa pundi Prabu Kresna duwe sedulur tuwa sing jenenge Prabu Baladewa ya Prabu Baladewa kuwi mau kang wanuh-wani ndadaki lan malang-malangi kepingin aku anggonku bakal malakrama si Bratajaya lajeng kersanipun sinuwun kadosa pundi Patih Ludra Parimuka kula wonten dawuh Gandeng wong Dwarawati ora kena dipitung secara becik Gandeng wong Dwarawati ora kena dipitung secara apik Abyakno Wadyabala saka negara Pasir Gumelar. Pilih ana sing kandel kulite sing atos balunge. Sekti Mandraguna pilih tanding sajroning ayuda bebasan tinatah mendhat Jinara menter. Pinaku bendal binedil njundil. Nur inggih namung mangestokaken dawuh Sang Prabu Lingga Sugarda. Janji surup Surya Bratajaya utawa lara ireng ora diwenehke dadi garwa prameswarine Prabu Lingga Sugarda ora sandata kesuwen biyuki batang sayuta negara Dwarawati
negara kang bala tumingal Hajampo samya medal liratit mileting kondo liratit mileting kondo Janyuwangkung manguncang niti binjang sangaji mijil Latinyo ngedali wuwus tresna Surawilaga ingkut latalah durung suwe anggon kulumaku saka kraton negara Pasir Gumelar kepapak ana satriya cilik kurwaking brengose linting-linting sampirke kuping biyuh Ngaku sapa kang dadi kekasihmu? Satriya Swala Bumi ya saka Lesanpura. Raden Haryo Setyaki Singa Mulang Jaya Bima Kunting Wresni Wira piyuh Satriya meyayat kaya wong cacingen jenenge pirang-pirang. Apa habamu? Bali takon penderangan meripat kowe bajingan kelangan lacak. Apa pangkatmu saka ngendi asalmu lan sapa kang dadi tetengermu? Kekesete ratu Gustiku Prabu Lingga Sugarda mburi saka negara Pasir Gumelar. Temenggung pangkatku dene kekasihku Temenggung Salokat Katut Barat. Temenggung Salokat Katut Barat pancen kapranyata. Duwe sedya ngapa ngener ana ing negara Ndorati wenehno Dewi Brata Jaya Dewi Lorereng yen kepengin negara Ndorati isih kinayoman marang katentreman yen isih kepengin negara Ndorati isih pengin kinayoman marang tembung karharjan ora susah melu-melu celeng boloten kebolatengen yen kena tak pringgake secara becik Balio timbalak babati barisanmu sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Ora ana mungsuhmu kejaba mung Raden Haryo Setyaki. Wani karaku entek wedine kariwanine. Abu arep opo? Getemu cilik tur mundhek kupat kapitu buntute ula tapangin netra manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jumenggleng suduanmu. Yen pancen wis satra sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji coba mantramu tumpang suh tebiadat kamu lengsati kamu mati nyawamu kelakon kuwirangan dina iki Gusti Aki Ridumawur mangawawur mulahan pangaraning acurit Kang maguru kangsa tetek kaya butula wara pangrik ing turangga hesti
ya. Ah, woi. Ah. Jebol ya kamu jika sikilku. Hei, ah, hei, ah, hei. Waduh tuh. Hei, hei, us, hei. Oh, hei. Hei, hei. Ah, hei, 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 ah, ah, eh. Hei, wah. Oh, eh, wah. Hei, oh. Hei, oh, hei, oh, hei, ha. Wah, ye. Ah, ah, ah. Yo, ah. Wah. Ya. Ah, ah. Ah. Hey, wah. Hi, ah, ah, ah. Unsalke. Oh. Woi. Eh. Oh, yo, yo, yo. Ya. Oh. Sopo kowe? Raden Haryo Setyaki bali takon. Tumenggung kumandang garpa. Ayo. Ora ana mungsuhmu kejaba Raden Haryo Setyaki. Wah. Ngembelu siram lak kentreng. Hi, hotku. Wat ya. Wo, amro bentoske. Hei. Anda, hei, jentoske. Yo. Oh. Hei. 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 Ya. Ayo. Uto. Wait, sapa iki? Udawa. Ya Kresnengkara. Waduh. Hit. Hat iyo. Wah, ambro. Padake kancane bentuske. Hantem. Hoi, hasoi. Ah. Nya. Hei. Sing mau ta iki? Iya, ora. Ay, oh, ah! Atatatatata! Ciao! Wait! Wow! Oi!
purane ngajure gong mat guru gong kata kaya butula war panggriing turangga esti berkata lelayu sapi hei ning ndi weden ya ya hei ha oi ha wa hei ha ei ah oh ah oh tôi ah ora minggat pedhot walungmu e ya ah hei getak wah au yo hei hai wah weh hey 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 weh weh
mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon prang sangkep keprabon prang kang obro marakata ing welatala ya jagat ya dewa ya bathara wadya bala negara pasir gumelar gulungan genderamu bangka ana gegamanmu prajuritku sanegara pasir gumelar kabeh padha bubar mawut sar-saran hatrajang dening prajurit saka negara Ndrawati kang sarta prajurit negara Mandura padha mundura iki Prabu Lingga Sugarda kang bakal magut ana sajroning Rananggala wadya Ndrawati 1000 bareng maju 100 bareng ambrus ibarat wong negara pringaja mbok pilih sing lempeng-lempeng diangkele tandang ngono ketiban arang tranjang do ilang nyawamu kowe panah tombak dua sayang dua iki jane wo sapa nibakne gaman tanpa pariwara nantang perkara karo Prabu Baladewa kowe iki di gua budek kupingmu gua dedok maaf tuh dilek dek kentel iki nak sing mau tok ya Nalendra Mandura Prabu Baladewa ya Balarama kowe sing nantang ning Kedaton Negara Ndrawati to sing arep ngelamar adiku Bratajaya sing arep ngelamar adiku Sembadra ngono apa piye apa ora kula pawarta adol mangrungu Sembadra ki wis dadi bojone Panengah Pandhawa si Janaka Arjuna ya si Permati ya si Margana lah kok arep mbok rabi arep mbok pek bojo aku wis kadung tresna kadyan kaya ngapa tetep tak lakoni piye balenana ana tetembungan tresna kuwi wuta ora nyawang kuwi wae wong panggah tak gasak piye balenana tresna kuwi wuta piye
tresna kuwi wuta picek tenan kowe. Kowe arep bacut? Kowe arep bacut? Kowe arep bacut jajah negara Dwarawati ngono apa piye? Kowe ketok gagah ning negaramu. Kowe ketok gagah ning negaramu tanah sabrang ning tanah Jawa petuk biantenge tanah Jawa kecekel sesuk ra iso kumpul karo bojo. Yo! Ayo ngantomo, ora gaman petati ora sekti meguru. Ampyak kok yo rebutan men jangan mati. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus nyotungkae bolote wo. Adem apa sambat wong tuamu ing kakoso. Tumungku wae Bu Pertiwi, obat abete wah. Kok Hey Sang Baladewa Narapati Duwin Nareswara Kresna kalangkunging tresnanira marang Sang Dyah Banon Jinawi walak tenan bolo diobake ngono po nggih perang iso sak kujur awak iso main kabeh ya kok tangan ngampleng sikil jejeg lambe misuwi. Mula kuwi jare sampean wis kadung cinta mati. Cinta mati kali sinten niku? Bratajaya. Lara ireng. Jenengan ya kudu wani nembung karo Mase no. Mase nggih Prabu Baladewa niku. Aku rumangsa kalah, ora bisa nandhingi kasektening Prabu Baladewa iki kudu piye? Nggih, panjenengan iman-iman tenagane, nggih. Zaman iman-iman tenagane niki mengke iso ngantek isuk pun alhamdulillah niku. Mangkono kok nggih pun. Ya banjur aku kudu piye? Kabar ingkang sumebar. Pawarta ingkang paradin niki mengke Ratu Dwarawati badhe tetugur wonten Astana Gadamadana. Lah niki mengke calone negara Dwarawati niku sepi, negara Dwarawati niku calone kumplang, ngoten. Niki mengke genahe kahanane mesti kumplang, kahanan ingkang sepi, kahanan ingkang kumplang digunakake kanthi bener becik, nggih to. Nalikane niki mengke kahanan Dwarawati pun sepi, ratune mboten wonten, prajurite lena, ing mriku jenengan saged nyolong sekaring kedaton Dewi Bratajaya. Bener kandhamu kok. Wah, cemerlang sing dadi pikiranmu, Gok. Ora rugi leh ku mbayar kowe pendak sasi. Nggih. Mboten usah tok rekoso. Lah ki mau dadak perang barang. Ngladeni sing seneng perang mboten napa-napa. Yo, bakal tak tunggu lenane. Wong-wong negara Dwarawati wanci Madya Ratri bakal tak colong. Bakal tak colong pepujaning atiku si Bratajaya si lara ireng kok. Ngoten niku sae.
Ora dipandam sumulung amadangi jroning pasarean menani wadana remu-remu kalingan hangrangan kados pundi pawartosipun pabaratan Koko Prabu? Yayi Kresna, kula wonten dawuh. Prabu Lingga Sugarda sajake giris nandangi Prabu Baladewa. Katitik nyimpang dalan ora wani magut ana ing pabaratan. Syukur seketi jumurung menawi prajurit saking Pasir Gumelar sampun sumisih. Mugi kawuningan wonten kabar enggal Koko Prabu. Kabar anyar apa kuwi? Garwanipun ingkang rayi. Sapa? Garwanipun ingkang rayi, garwanipun Yayi Bratajaya. Nuwun inggih Yayi Margana sakmenika murca saking Taman Keputren boten saged sesandingan kalian Yayi Bratajaya. Lho, lha ning endi Margana? Kula nggih boten sumerap. Wah, ngono kuwi lho. Kuwi juwathuk kok. Jaman lakon Partakrama ing gugu aku to no Kresna. Mane wis tak omongi. Jaman semono iki Bratajaya arep tak gathukke, arep tak jodokke karo si Burisrawa. Lah dirimu ngengkel, dirimu merengkel kok. Malah nampa Margana. Monggo Margana ki wong lanang sing irunge lorek, ngono. Hidung belang. Kuwi ampirane akeh. Lah kok malah mbok jodokke karo Permadi, mbok jodokke karo Margana ki. Angger Margana wis ilang niki bingung dhewe to. Bratajaya ndek enek sing ngancani to. Nyebar godhongkara sabar sawetara. Langkung rumiyin jeng Koko Prabu. Piye? Pun perkawis Margana utawi Permadi murcanipun tinemu ing wingking. Samangke sumangga langkung wigati Koko Prabu kula dherekaken enggal-enggal tumuju wonten ing Astana Gadamadana. Tetugur ndongake para leluhur-leluhur Mandura ingkang sampun sumari sisan damel anyadang kang sarta anyadong tumuruning wahyu purba sejati wahyuning panitisan lon-lonan lumaku Kresna. Puno kawan
Matur nuwun. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Dik Pedro. Selamat pagi Dik Bagong. Selamat pagi Mas Pedro. Ayo. Ora krasa wis jam 2. Ayo. Ngestu padha dawuh pangandikane para pepunden-pepunden kula ingkang lenggah mapan wonten ing Bulak Jeruk utawi Blitaran. Ngono ya Dik Pedro. Nggih. Menapa malih menika sampun menjadi agenda rutin tiap tahun yang bersifat adat istiadat utawa tradisi tinggalane para leluhur-leluhur ingkang sampun jinempana ing angin cinandi ing awiyat. Petruk Mas Gareng Dik Bagong kuwi merupakan generasi penerus. Ana tetembungan aja nganti kepaten obor ngono kae. Tegese apa? Kaya ngene iki sing menyelenggarakan wayang tegese priyayi ana ing Blitaran masih ngestu padha dawuh pangandikane kang sarta tetep dipepetri tinggalane para leluhur kang wis disiki nyang awake dhewe mbiyen. Wo ngono ya Dik Petro. Nggih. Nggih to? Wujude wayangan wit biyen mriki nggih wayangan. Eling-eling wayang menika nggih budaya asli, budayane awake dhewe, dudu budayane wong manca. Dudu budayane wong barat, dudu budayane wong Arab, ning budayane awake dhewe. Berbanggalah dengan budaya milik kita, ya toh. Aja kok nganti moh ngurusi terus moh ngenekake, moh nonton, moh mirsani, ya toh. Mengko nek budayane awake dhewe didaku karo wong mancanegara lagi ngrasake. Oh ngono lagi nesu-nesu. Nah ya. Mula ya kudu tetep disumbutke, ya toh. Ana sing nanggap, ana sing dadi penggemar, ana sing sebagai menjadi pelaku seni, senimane. Heeh. Ya kudu seimbang utawa balance. Heeh. Antane penggemar, heeh. Terus apa kuwi penanggap? Kakak lu pelaku seni. Ayo. Pelaku seni tenimane lho. Ayo. Kuwi kudu imbang, ya toh. Eling-eling wayang menika nggih tontonan ning mujudake tuntunan uga tatanan. Ora mung hiburane sing gedumbrengan, ning wayang menika cerita sewengi menika nek dimatke tenan kena kinarya kaca pengilon. Oh, karakterku saben dinane iki kaya wayang sapa to? Kaya wayang Janaka apa kaya wayang Sengkuni apa kaya wayang Baladewa? Oh, ngono ya Le. Nggih. Mula ana tetembungan sajroning wayang sewengi kuwi apa wae sing dadi lakone mesti nyritake ngajak marang kabecikan, ngedoi marang piyala. Ayo, amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno maruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Wah, ngono ya Dik Petrem. Wah, luar biasa. Najan lagi perdana ning hebat ya Blitaran hebat. Mau sore durung tak kenalkan para pesindennya dengan detail, ngono to. Nah, Dik.
Sing saka jejer kula menika Dik Sinta Widya Palupi pidalem saking Kedung Dawa Nganjuk. Menika sakmenika ngasta guru wonten ing SMK Kosgoro mata pelajaran bahasa daerah. Wah, kecil-kecil cabe rawit bugulu. Ayo. Jejere le. Jejere menika ingkang nama Asesilih utawi Awewangi. Tli Wahyuni. Iya. Sri Wahyuni pesek ngono wae lah. Luar biasa. Pesek kuwi nek karo adike suarane ya irip-irip ya. Sak gregel-gregele rumangsaku padha ngono. Sak bantas-bantase. Oh sak pabrik le. Menika calon manten tanggal 30 sudah menjadi manten. Itu saya yang mendalang. Wadah. Kumangsaku kok. Ayo yo sambat yo kudu cancut tumandang. Awakmu kae TA yo melok bantu aku to, Sek. Wajano yo iki balesanku TA kuwi. Iya. Sono. Hah? Loh, pembawaan yo bantu. Masya Allah. TA tugas akhir ning isi bantu, pembawaan yo bantu. Oh iya, Mas Hirman yo pembawaan bantu. Wah, kok eram to le. Nggur pembawaan, nggur sak pembawaan kok nggawa pembunang tekan Nganjuk. Lho, piye to? Aku nek pengendang nek nggur pembawaan sak-sake penting nek pembunang ora Mas Hirman. Oh, halo. Mengendange pas latihan wis anu lah kok pas dino deng ganti. Lho kok tenan aku. Ya. Menika Mbak Sri Wahyuni SSN MSN nglerek menika meneh menika Mbak Aulia Pangesti saged dipun panggil Mbak Aul, saged dipun panggil Mbak Hesti, gitu. Wah, luar biasa. Bijil menika domisili wonten Sidoarjo. Wah, Sidoarjo. Heeh. Sidoarjo ki pelatih L. Wah, mergo ding. Apa penontonnya lah ya. Ngene iki kula namung ngetes sik ngantuk apa ora. Iki sik ngantuk ora. Wong berarti dibenerne ngono lho. Luar biasa. Menika nggih calon manten Agustus uga sampun winengku ing kakung nambut silaning akarami. Menika nggih judune nggih tiyang Nganjuk mriki wonten ing endi apik ulit jaga lembik. Ayo ngomong nganggo mik. Anu kecamatane ndi kecamatane bojomu? Kecamatan Rejoso. Rejoso. Desane ndi desane calon bojomu kuwi? Jembel. Banjarrejo. Lah kok jare ngomong aku kowe jembel ngono. Lah ya dusane jembel. Oh enak ya jembel iki. Oh. Nggih, wonten. Desa jembel ya enak. Oh yo saiki wong mbah-mbah biyen piye ya? Nah ya pitawi meng omahe Mbah Bu. Terus iki jembel ngono. Tambah digathukne piye, Truk? Lah iya. Digathukne ya memayu rahayuning bawana. Sampingipun Mbak Aula Pangesti menika ingkang nama nun inggih punika Mbak Marcelia Trisyanti nggih. Tristanti. Wah, Tristanti ya. Iya. Aku ki kegawa sinden mriki, Mbak Yu. Heeh. Wonten ingkang namine Bu Yanti ngoten. Idola kula niku. Iya. Si sepuh sik bergas kok. Luar biasa. Menika asli saking Malang. Oh, Mbak Aul. Kok Mbak Aul? Mbak Pasuruan, Ding. Iya, Pasuruan. Pasuruan menika luar biasa menika. Pelatih apa, Mbak? Pasuruan nih. Pasuruan Malang sami N. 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 Iya, N. Oh ya. Lerek sampingipun. Punika Mbak Yovika Listiarisma menika mijil saking Ngawi. Mbak Yop sampean cepeng mike.
Iya. Piye Mas, dalem. Anu. Nek Ngawi menika kerasidenane masuk mana? Madiun. Oh, Madiun. Madiun niku pelatih napa? AE. Sing AE niku kota mana saja berarti? Madiun. Madiun, Ngawi, Ponorogo, Pacitan, Magetan. Heeh. Sampun. Sampun. Oh. Nggih. Wis sing asli, Mbak ya. Pertama kali plat AE niku tahun 1930. Niku sing plat AE niku sing asli Ponorogo sik. Oh, nggih to Mas. Nggih. Niku sejarah terciptanya reog. Reog niku nek senggak nak AE. Dadi plate Ponorogo. Ya, betul. Oh, ngoten nggih. Berarti nek AE niku Ponorogo. Ponorogo Sejarahnya niku sejarah niku tahun 1930. Oh, iya. Nek Nganjuk AG. Nganjuk AG. AG niku nggih ada ilmunya. Napa AG niku angine gede. Angine Oh, angine gede. Lek ono le. Jakarta apa? Jakarta napa Mas? B. B. Mergo B niku maksudnya napa? Sering banjir. Oh, banjir. Oh, mergo sering banjir dadi ini B. B niku sejarah nek Jakarta niku 1920. Oh. 1900 20 niku Jakarta niku. Duwe kono ya Mas ya karo Ponorogo mau. Nggih. Oh, dhisik Jakarta. Oh, dhisik Jakarta. Jakarta nek anu Ponorogo 30. Oke. Oh. Lah nek nanu Mas, napa niku Kudus? Kudus ya apa to? S ketoke. Es to. Nggih. Mergo akeh santri. Hah? Oh, keliru Mas. Kleru tak tau. Pindo. Jelungop deh aku. Kudus niku napa? Aku yo ngetes. Kudus niku napa? K. K. K niku kathah kiai mriku. Wih. Kudus niku kathah kiai. Kathah Nek kiai. Tuban es. Nggih. Mriku akeh Es niku? santri. Biyen iki akeh santri Tuban sing guru ning Kiai Kudus. Menika tahun 1941. Menika wis niku. Wis ora usah. Wis iki sik. Sak menika lah menika ingkang terakhir ingkang ngayomi para pesinden-pesinden menika. Menika Tungguleng Widawati ingkang awewangi nggih menika Endang Dewi. Wah, Bu Parsinem. Wah. Ugi sami saking Kedung Dawa. Karena menika ingkang ibunipun Mbak Sinta. Ya, wah hebat. Sakeluarga melu kabeh. Ibuke, anake, pakne. Oh. Ya, luar biasa. Ya, saiki guyon alon-alon karo mlaku, karo ngaturake tetembangan. Mas dalang kula saking perangkat desa Mlitaran nyuwun gending sesideman dipun bawani caping gunung kalian aromanis. Wo, aromanis niku sing pripun? Arum niku. Senes ding. Sesideman riyen dipun pinangkani Mbak Sri Wahyuni. Ah iya. Jeneng Mbak